tenan iki Allah. Jan soji iki, Pak. Bangke putih nang ndi yo? Lah kok ora ono ki. Wis gondol wirok iki yo. Wis gandeng gurang aku, Bah. Yo jelas ganteng to. Anak apa nganti orang ganteng? Ganteng ning kudu pinter ngaji. Ora HP-nan terus. Oke, siap, Bah. Duk, Dalem, Mbah. ditulung Duk yo. Mbah Kodri wis siap apa urung mobile no ya? Oh nggih, Mbah, kula cek riyen nggih. Ojo mlayu, Pak Bol. Nang tenanan ngecek mobil iki. Ora glenyeng. Siap, Bosku. Ceki bane. Siap. Pak, mobilnya sampun siap napa dereng? Nika ampun ditenggok abah teng griya. Mobil udah ready, Non. Siap. Ya ini laris ki, oleh si meneh ki. Duk, piye? Kok ora bali-bali? Apa nunggu ket mau kok? Ampun, Mbah, nika mobilnya Pak Kodri pun radio. Apa budal sih ya, Nduk ya? Nggih, Mbah. Wah, iku si komi Pak Kiai iki oke temen ling wae iki. Wah, tak hitung iki sok meneh tak ngogi munggah kaji. Bedu ngecek mobilku ra petus sih. Malah ra urip ki. Aku nek kiani tenan kene muring-muring kok. Payah bedu e. Kok ngono kok dadi karyawan. Piye, Pak Dri? Mobilnya malah macet ki kiai ini. Terus piye aku arep ngaji iki? Kok malah mobilnya macet barang iki? Tenang no, kiai ini iki engko tak teke nggo Honda Jazz. Tak teke nggo Honda Jazz, Pak Kiai. Tak teke nggo Honda Jazz kiai ini yuk. Lho Pak Kiai, tak teke nggo Honda Jazz. Sikom. Iki Mbak Kiai nggo Honda Jazz, boten Ameriki. Iki sabuke paman. Engko nek ngelakno dalan iki aku ani. Astagfirullahaladzim. Kiai numpak kok ngene iki kaya ora isin kok ngene iki. Terus liyane ora ono. Liyane iki ono kiai ini overhead kabeh. Kae macet kiai ini. Kae yo macet kabeh overhead kae bang. Mobil pirang-pirang kok ngene bosok kabeh dingu. Sing penting tekan gone kiai ini rasa rewel. Wis. Jan. Rasa rewel, ayo iki. Mangkat.
mobil angel koyo ngene. Aduh. Iki sabuke pengaman. Di tali kapal men kenceng iki ini orang galon kok iki. Barge ngopo Mbak Putri? Barge nggo litong rasa kalian rewer.